Cekel kendang jaiponge. Jiro luyak ayo. Nah, mangke. Aku ngarep nembang karo Mas Garing. Nggih. Padang rembulane tanggal-tanggal siji yen pengen urip lumayan sregep ana anggonmu ngaji. Ya sithik-sithik iso. Lah nggih no. Wong siar itu bisa melalui apa saja. Mediane warna-warna. Warna-warna. Kadang ae iki seniman nggih mediane nggih gen seni. Padang rembulane tanggal loro. Yen pengen urip lumayan sregep ngaji ben ora bodoh. Dadi petani salate aja nganti lali apa meneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur. yen garap sawah salate aja nganti wegah. apa maneh yen wayah panen salate aja nganti lereng. Wah, semakin panas. Repote yen dadi sinden salate ora tau larang. sinden asmane Mbak Fahmi asli Sregep salat lan sregep ngaji. Aku seneng kuwi iki lho.
Kowe seneng kari piak-piak sing joget ki lho. Lah wajibane dhewe-dhewe. Ya priwatane dhewe aku repot-repote dadi yoga. Salate blas ora ana. Apa meneh sing tukang kendang Ra tau salat seneng wedokan. Salat tuwa. tadi kendangi syukur. Kok ngelokke kok kaya ngono. Kendangku loro ki wong sing wis anu tobat kabeh. Tobat apa? Endi eneng kok Mas Rinto kok terus aneh-aneh. Ora tau, ora aneh kabeh. Ora tau aneh-aneh mung aneh tok. Wong anane tak kono iki kendho kencenge Rama ki saka pengendang. Lah kok irama digawe kok ngono kok medhot. Mergo tresno karo panjenengan. Tresno apa nyengkake kuwi? Lho ora no geng ketok semangat Mas Gari nyambut gawe geng sregep niku ya kendangane ya sing ngono ku sing greget ngono kuwi. Yo semangat ki yen datar kuwi munggah mudhun dadi semangat. Gosong iki. Ya ora apa-apa jenenge wong iki dhewe-dhewe ya. Dhewe-dhewe wong Hari ulang tahun. Kosek to. Piye to? Kok hari ulang tahun? Kowe hari ulang tahun wis di mau lho. Lah terus Iki ki aku urung lho. karepe Mas, asas pemerataan ki penting. Sinden wis yoga wis anak buahmu lak ono aku dagelan. oh arep ditembangke. Fakultas dagelan kudu ono. Repote ya dadi Sinden lho. Salate ra tau leren. Sinden asmane Mbak Fahmi asli. Tahun ngarep arep munggah kaji. Amin. Oh iya. Dadi parikane wis cetha, sinden wis yoga wis. Wis ingsun pribadi. Oh iya. Ki arep parikan nembang. Nggih, dadi tembangke. Wong nyatane ya piyai kene iki piyai budaya kabeh. No, ya kudu no apa-apa sarwa nganggo seni no. Nggih, wiwit cilik kula niku ndereke bapane Daerah Purwodadi niku Nggih. piyai kene iki ngejeni. Nggih, tur gatekke babagan seni. Ana sabet dipirsani, ana banyul ya dihormati, ana sanggit ya digatekke. Mesti kuwi. Aja nganti isin, aja nganti pekewuh. Iki budayane dhewe ya kudu disenengi. Lah iya no ora iki piye? Sik aku arep takon. Piye? Lehmu omong wiwit sore mo ora kesel to? Lah apa to? Wancine aku omong ora mbok seseli nembangku kapan? Nggih pun niku Mang. Kuwi wancine ana wong tuwa nembang aja omong to. Konsentrasi buyar ora ndang nembang-nembang. Malah omong dhewe to. Lah iya. Kok gak nembang ngono? Ya sakarepku to. Aku ora arep ganggu. Nggih. Kula kenturaken dateng Pak Sing iki anu Mas, tolong meke dalang patenono. Kak ra gelem mateni kok tak pateni lho. Oh, wong kene kok. Engko Ya ngono. Pak Pingko. Ya wis. Aku tak PAC. Ya, ngono. Nyuwun godril ya nggih, mengke tak aturke. Mangga. Kok ana wong grenang-greneng iki sapa? Wis ngono ora, wis aku tak meneng. Wis. Bismillahirrahmanirrahim. Repote dadi dagelan. Wis. Iki wis kadil. Kok sik? Kose piye ta? Tanganmu yen ra celadaan ngopo to kowe? Lah wong kendang ya wis ngepaske kok. Ngepaske piye? Dek suwuk. Lah karepe Aja disuwukke to. oh. Dagelan ki sapa lak urung cetha. Oke. Ya wis ngono, manut kok. Repote dadi dagelan. Lah malah mentek dhewe kok. Munggah repote dadi dagelan. Aduh, kleru wong mangane nganggo kecer kok. Iya. Repote dadi dagelan. Tansah sregep anggone sembayang. Wis kuwi kena kanggo contoh liyane. Dagelan iki kena kanggo contoh nek Mas Gareng sregep sembayang. Nah, Dek Bayu, dalem durung rampung. lah karepe Petang larik lagi rong larik, repote dadi dagelan. Dagelane sapa lak urung cetha.
cetha. Oh, nggih. Repote dadi dagelan tansah sregep anggone sembayang. Nggih. Dagelane sapa? Oh iya. Mengko dagelane oke ya. Akeh. Yo nek Mas Gareng, kok nek markaban yo ora ngerti. Apa markisa yo ora ngerti. Dagelan iki oke kok. Heeh. Ayo. Tekan ndi mau? Sambung bangi kok. Repote dadi dagelan. Ya. Tansah sregep anggone sembayang. Nah, Kok aja diunggahke. engko nek medhun suwo. Sabotase kowe. Engko nek medhun suwo, ora percaya mesti. Ayo. Repote dadi dagelan. Tansah sregep anggone sembayang. Loh, suwo ta madheng ta. Ora nembang rapatek. Nesu wae. Wes. Ya ngono. Wis ora nembang aku. Ya nembang kok. Ora wis. Aku ki wong iki tabah menghadapi cobaan darimu. Lah ya ning nyatane kula karo panjenengan ya ora iso pisah ya. Arep disirika ya tetep petok nang kene. Wong aku wis dipasrahi karo Pak Anom Surata. Piye to, Mas? Ki Anom Surata. Anu Mas Gareng tulung bimong adik kembarmu kae. Oh nggih. Mumpung sing kuat ngomong nggih. Kok mumpung sing kuat ngomong. Lho tegese sampean sing gareng ngono lho. Nah, kayak diawat-awati supaya ora sasar susur tumindake. Heeh. Pak Anom wis percaya aku wis merintis jalan ke surga. Wah. Dadi Mula contoh nggih kados Abah niki. nggih. Apa artine merdeka Mas Gareng nek miturut panjenengan? Iki nuwun sewu wong jenenge utak-atik Gatot. Nggih. Itu meraihnya dengan pengorbanan yang luar biasa. Saya garis bawahi. Ora merebut ning meraih. Katanya harus meraihnya dengan pengorbanan. Karena apa? Dikala itu Indonesia belum merdeka dan bangsa Indonesia tidak merebut kemerdekaan orang lain atau bangsa lain, tapi dari dijajah meraih kemerdekaan. Nggih, niku Terus dedikasi pejuang kita dulu jangan diragukan, jangankan kok harta benda, nyawa pun ditaruhkan. Betul. Terus Karena itu mari kita isi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang positif. Contoh ya niki. Nggih ta. Ora mung nggon seneng-seneng wae. Ning klebu ndedonga nang ngersane Gusti Kang nyipta jagat, dene para ulama lan para umarok ingkang wis ndisiki sawane ngersane ngayunan pinaring ana swarga langgeng. Ing ngapura wis dadi dosane. Gitu Mas. Pun niku pancen kewajiban kita. Nggih. Kewajiban kita itu mendoakan sing wis semare, mendoakan pejuang-pejuang kita, apalagi orang tua kita harus selalu kita doakan. Leres. Ning nong wis ora ning kok sak lagu. Kok buta-buta galak rumah nggih. Nang pinggire bengawan tansah setya ngenteni sliramu. Mas Dedi, ya. Eling-eling jamane semua. Wes tungkap hitung ketiga. Neng pinggire bengawan saben mung tansah kelingan. Wes prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati. Senadyan kaya apa lanjut manungsa anane mung bisa ngreka lan jangka. Gusti kang paring iki lan pasti kita saderma nglampahi. Yo.
Ya. Galang anggar sajene komplit bengokane iki. Komplit. Jeruk enek, gedang enek lho. Kurang piye? Apa rebutan karo buriku tok iki. Ayo, ya Mas Edi. Neng pinggiran bengawan wayah sore samsaya kelingan kawan-kawan esok Wah, suwe ora metu lagu iki. Aku yo dengaran kok ngetoke lagu iki. Angge no wong anu maknyut kelingan ngono iki kudu ndang ditokke. Ditokke malah ngawak lumrah iya. Betul Bro. Apa dadi pikiran. Kok malah ilang meneh. Moodnya ndak ilang lagi. Kok tak nyuwun tulung anu. Mbak Yu kula Mbak Indah Laras. Nah, tak aturi pinarak nyedaki Mas Gareng. Kene-kene, Nduk. Alah. Mriki Mbak. Wah, aku tenan aku tombo kangen lho. Aku yo matur nuwun Abah sampun dipertemukan kalian adikku. Bentar. Turut Dangu. Yo. Mas Gareng. Nun. Jenengan ku ya anu lho Mas. Apa? Dadi favorite Mbak Yu kula Indah Laras. Oh, ya Indah Laras ku nek wis kersa kiprah ki ya ora kaya nek panjenengan ngono kae lho. Wah, jebles. Nadyan kepiye wae wong ya iso joget kok lincahe ora umum wae. Kula dadi panjenengan ya kudune bangga. Oh, Mas Gareng iki arep kaya bokong dicet ning sing seneng ki akeh. Kuwi lungguhe nang ndi kok yayan ngono. Lho ki upamane kok ibarat. Nek ya ora upamane wong upamake wong kok bokong dicet iki lho. Wong bokong wis elek dicet ya rupane kok ngopo? Ben apik. Oh mandel kicut to ya. Oh, kita Mbak nggih panjenengan ya. Kula niku tresno sanget kalian Mas Gareng. Ibarat ora iso sumanding. Nanging karya-karyane kuwi wajib dikenang. Sik tembungmu ra enak. Kita tembungmu ra. Karya-karya. Kata-kata watsang bakal ndak eling. Oh, dieling-eling. Iki jo seneng to yen tak tinggal doan. Ya ampun Mas. Dikenang dieling-eling iki tegese wong wis ora ono. Loh, ora ngono Mas. Aku ki walaupun ora tahu bersama karo Mas Gareng. Ning kiprahe gojekane menjadi inspirasiku. Saben dina saben wektu kuwi tansah ana ing jero kalbuku. Loh, nek ora percaya? Apa? Deloken. Moh sumuk. Wes masalah. Wong yo mengenang-enang ning ora kebangetan ngono. Kabeh intine lho, Mbak Endah Laras iso pentas ning ngendi-ngendi nganggo kencrung. Kuwi embrio dagelane iki yo. Kowe ngerti embrio? Embrio ngerti ra kowe? Maksudnya piye to? Embrio ki bakalane kuwi. Nah, embrio ki sedulure ember. Ora, ingin cikal bakal. Anake dokter loro-lorone kok embrio. Aku ora ngerti yo embrio, aku ngerti-ngerti dadi anak kok. Iki awake dhewe sesuk kita anu, ngeneki arisan cocok. Apa ta? Arisan anak-anake dokter. Nggih. Iki ono putra Mbak Indah Laras yo dokter. Dokter. Heeh, putrane Mas Gareng yo dokter. Loro-lorone. Loro-lorone. Iki ora ngerti ta? Kayak anake pendomungu ki yo dokter lho. Sapa ta? Kuwi anake catur. Mas Catur, heeh. Iya dokter. Anake Mbak Fahmi sastra Inggris. Oh nggih. Elok. Taekwondone ya elok. Nah, kuwi. Weh piye? Putrane Mas Rinto pengarang lagu hebat. Sing ngendang niku. Vito Fernanda sing nyiptake lagu Lestari. Nggih. Nah, niku jane alhamdulillah dirubung karo seniman-seniman elok iki seneng. Anake Mas Widodo kuwi. Mas Widodo? Anake. Heeh, kuwi.
Ora to. Kok pemain remi. Kabeh apik kok anakmu tekan keplek iki. Anake Mas Widodo iki disir mburiku ning ra kelakon. Isen-isen kayak di depan. Aku pengen tekok siji lho, Mas. Apa? Takokno, nek anake sing nganggo kacamata kuwi apa ngono lho. Blak jablak. Tablang kok medet kok. Anakmu dadi apa? Ayo bartender. Ngene lho. Kareng. Ya intine nek ora jeneng Ngampurke bapakne kok ya. intine nek ora jeneng pamer ora ning seniman saiki juga bisa mendidik dan mengarahkan anak-anaknya supaya lebih tinggi dari orang tuanya dalam hal pendidikan. Oke. Lah ya rezekine lumantar saben bengi kaya ngene iki pantes karo ndedonga prihatin. Nggih, Pak. Dados asil pupur putih kula saged kangge nyekolahaken anak kula, Pak. Anu bahan iki berkah barokah. Saestu. Mula kula panjenengan iki nempil barokahe Abah ngepek iyom. Ya, putrane dokter nanti enek Mas Gareng rodok masuk angin sithik siap-siap diotopsi. Dik, ngomong ora enak. Baindah yo Ngotopsi. Wong masuk angin kok diotopsi. sing bener nek masuk angin diamputasi. Niku sing bener. Malah dipateni. Diobservasi larane apa. Rekreasi. Otopsi iki nemu batang diperiksa kok. Niki enten awala Mas Gareng. Dawuh. Mula kula nyuwun berkah Mbak Yu kula iki ana sing ngersake kutut manggung. Oh, Sumpah ya wis suwe banget orang ngetokke ya. Wah, iya. Alon-alon. Oh nggih. wis seneng kutut manggung rapal plenci. Nek kaya Mbak Ita iki manuk apa ya Mas? Kutut nek Badar sini apa? Mbak apa? sini. Mbak Darsini iki tetungguling manuk angger kuwi wis muni kabeh meneng pentet. Weh. Pentet. Heeh nek mlaku ya tatet-tatet. Kuwi ngentut. Mbak Dar sini. Pedho ki tenan iki ten. Kok tau kan mau ki aku ki wis suwe ora derenge di Mas Bayoji. Saiki kok saya lucu. Lho kuwi yen tuwa kuwi Nilangke tembang-tembang bareng sing kok ejen. Bayu ki le dalang ora nganti tuwek. Soale tuwek sithik mlebune dagelan. Apa masane? Oh, ora kok ya. Mbak Dar sini, lerek-lerek. Fami. Fami iki anu apa jenenge sing diarani apa kuwi sing anu ngene jebobok ki lho apa jenenge sing kaya bedet cilik. Apa to Lovebird? Lovebird. Lovey cinta. Cinta. Iki burung. Bird kuwi mlayu. Burung cinta apa pecinta burung tadi apa iki? Tegese iki dhek iki seneng anu cewek-cewekan. Ya. Terus jajare Suci. Nah, Mbak Suci. Iki nganu ki apa saiki wis sarang-arang didol. Apa? Yen biyen akeh. Apa, Man? Apa to sejenenge kae ya? Piye to malah Apa? Alah sing saiki digunakake petani-petani iki lho. Apa to burung hantu? Burung hantu. Lho kok burung hantu to? Loh. Ayune koyo ngono kok burung. Ning piguna tumraping petani Manfaate. dia Mbak Burung ning bermanfaat bagi petani Mangani tikus. mak lho kok mangani tikus. Lho iya no. Lah kok nek manfaate apa nek ora ngamanke nggo anu Aja dicethake aku engko ndak dikerek. Ora, niku Mbak Suci. Dita. Dita ki pawakane cilik jlirit anu apa ki mureh. Weh. Mureh. Terus nek Rizki. Mbak Rizki. Rizki ki dhuwur bango. Bango, heeh. Terus nek Dini. Ha iki Apa? Kalau ngene iki glatik. Oh, glatik. Glatik. Ya. Iki lagi booming-boominge glatik. Oke. Glatik. Nek Mbak Indah. Aku Mas. Aku. Kudu sing apik lho. Aku apa, Mas? Mas. Kowe tau weruh manuk gedene semene. Ya ora ene no. Lah aku lek arep golek apa? Lah ya apa terus kamu? Eneng lho. Anu sing saiki ning daerahku lagi diternak. Apa? Lah ya apa, Mas? Derkuku. Weh, kok dari kuku ki? Kuku. Kuku terus mekrok ngono. Agone mekrok. Loh, nggonku lagi booming. Nek Mas Gareng beda. Iki. Iki manuk sing ada di ujungnya Pulau Jawa, Weh. Banyuwangi. Manuke cilik. Tak ngene nek galengan to. Cor. Oh, Ancol Galeng. Yen entuk lemahe padas loro lho kuwi.
Omahe padas loro. Ya, kutut manggung ya. Ngematke, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Aku kangen. Abah. Ya, Kangen aku suaramu. ulang tahun nih. Wah, ya wos. Lah, Kangen ayo, Mas suarane. Gareng. Oh, adem ini iki. Wah, jan. Enake ya Nek kopi. ora kaya mau bengi kaya ini iki rada anget. Oh, adem ya enake kopi. Kalau mau dalu tirase pentas tegar freezer. Wah, diatur ya. Enggak Pak Yu, enggak Pak Yu. Ye, Mas Gareng, jas lah. Iki lho, modern oke ning tradisine tetep Lah, kuwi sing dorang-arang dicekel. Nggih. Mula aku ya menghimbau karo Mbak Dini, ku ya Rizky, wah pokoke kelas iki ya tetep kudu Dipegang digondeli. Ya iya. Maka menika dipun kersakaken Pak Kepala Desa Sambung Bangi. Nggih, Bapak. Sugeng midhangetaken. Nggih, menika dipun tunjukaken kagem Abah Sudarji. Nggih, Bapak Soeharto SPD. Nggih, Pak Harto, nggih. Nah. Neng Jengkoke kemeyek. Aduh, jan. Wah, jengkoke jemaluk. Sing kok jemalo. Aku ki anggere weruh wedok sing nyembang jengkoke ngono kuwi kok mak celes ngono. Ah iya. jarene ora Pak Tres. Apa? Jrep. Iya. Mangsamu tombak apa kuwi? Resek mulai. Maka Anggung ya, manggung. Mas Gareng, Nun. ngabani Pak Mangun. Oke, oke. Kempul ngon. Gus. Pindho ngon. Ana ta. Ya. Ping telu ngon. Iya. Oh, mantap. Papat nun. Wes. Ping 5 ngon. Ngon. Oh, gawe. Ping 5. Oh, gawe ngopo? Engko tak tukoke bleduk. Ping 5, ayo. Ayo. Ngawur bocah iki. Ngawur kowe. Kutut panggung kok lesung jumenglung. Ah ngono ngabani mau siji loro ate 5 lah sing ngempul kuwi golek. Oh, angel. Oh.
Pundi. Mangga mangga. Pundi. Mangga, Pundi. mangga, Pundi. mangga. Kuwi lho manggake tak dikep. Mangga. Oh, ngomong. Oh, jadi ngapain? Oh, matur nuwun lho, Pak. Karo nyaut. Oh. Wah, dadi piro iki? Suwe. Matur nuwun, Bapak. Iku tandha tresna, tandha Nggih. tresna. Ora. Pramitra kami noyo sogen lenggahipun abah kalian bapak ingkang mundhut kula wau sinten? Pak Kades. Pak Kades. Pak Soeharto. Pak Soeharto ingkang sampun maringi arto. Wah. Matur nuwun mugi dados berkah dumateng kula. Ayo Magareng matur nuwun dilakoki ngono kuwi. Ayo. Matur nuwun. Malah kesu-kesu kudune iki dihayati. Aku nyenggak. Akhir jeblek. Aku nyenggak. Iya. Bapak Kepala Dusun. Desa. Matur Kepala Desa. Mugi-mugi panjang yuswa lan kathah rejeki. Kang berkah. Ngono. Ayo Bapak Kepala Desa mugi berkah barokah menawi dipun tambah. Oh, wis Lah tipone Lah iya wis tekan berkah wae ora tambah. Oh, mboten ngangge tambah. Saur. Gong. Kan bangun iki. Maka Mbak, yuk, maka. Sore yen ayo masuk Dua lulu. Jati ya Pak kesik Mas. Aku terserah yen karo kowe manut nduk wis pokoke. Ayo tumbeni sik. Ombeni. Benomben. Wah, kok iku. Putri, yo. Aman kupingku aman. Ayo sik bagian ngene iki. Apa? Yo. Ya iki. Hai, sama khusus ibu-ibu. Wah iki. Ayo. Ya apa? Aku katut ora.
Mboten. Pokoke awake anger engko sing apik dhewe tak pek bojo. Wis cok elek-elekno kabeh ya. Ora kok ndak Kowe dedi ya. sudi. Ayo. Ayo. Ayo, Ciro lu ya. Yo. Semene sing romoni Dini tok. Dini. Dini. Ayo nih. Ayo, Dek. Ayo nih. Yo, ayo Dini. Ayo kayak ngapa yuk ayo Dini. Yo, ayo Dek. Ayo. Ayo dong. Ayo dong. Ayo. Yo. Nek ku jane segan apa aja-aja? Aja piye ta? Lah kok yo ngono iki. Aja-aja kaya mbok-mbokmu ku lho. Kaya Fahmi iki lho. Piye mi? Contohnya saya, Mbak Fahmi contohnya saya. Contoh ini. Wah, yo pengalaman iya. Tak dude yuk ngene iki. Iya. Yuk senior ya ngene iki. Terus pun ya, Mas. Tak dude yuk amang ngene iki lho. Iya, yuk. Aku iki. Yo. Yo. Aduh. Ye. Ayo dari kumat to iki. Padane Fahmi kok aja kok senggan. Lah kan cengoke piyambak-piyambak. Ya. Wis salahi doktere aduh waras ditokke ayo. Ya sakarepnya wis pokoke. Ngempo nek kula mboten cocok yuke budar mawon. Oh nek iki genah jagoan. Oh, Jagoan. Ayo, Bandar ki bedino ngeyuki ping 3 kok. Ayo ta. Yo yang apa? Yuk. Pecah. Yo. Dia lah. Wah, Kalah kabeh. Kalah. Yo ku mau pentek niku wau. iya. Aku diumuni kabeh sentek. Wis ora ono sing iso ngungkuli. Wis arep apa kowe anger dar sini. Aku mbok. Kayane. Aku mbae. Ajan. Ya. Yo kok histeris. Dita urung setelah diparingi cak anu apa jenenge memulang memarah ya kudu. Ayo Dita. Coba Dita. Oke. Ayo. Yo iki. Kok ayo Dita. Yo nyungi. Sing Banyuwangi kaya ngopo nyuke? Ayo, Nduk. Ya, ciri lu ya, ayo. Yo. Banter kok kuwi nagih arisan kok ya. Yo, rene sing bayar. Yo. Mas aku kaya nagih arisan. Yo. Sabar. Ayo ditenge, arek ngombeni makane. Pakan. Naneno. Oh ya. Ati dadi kelangan kan. Sepira. Pakan. Sik sajake yo artis sawer yo. Yo artis sawer. artis sawer iki. Yo. Saya. Yo sawer yo. Yo sawer yo. Oh, yo. Yo. Leboke yo. Saya. Mika, Pak, Mika. Matur nuwun, Pak Kades, wajane lak tenan. Wah, ude-ude tenan iki. Wah, Pak Kades jan. Matur nuwun Pak Kades. Pak Kades diyuk ping 5 iso gogrok. Lah iya ta. Matur nuwun ya Ipun. Matur nuwun Pak Kades. Matur nuwun. Aduh, jan. Aga. Ah, ngerti aku mau ngeyuk ya. Ayo coba ya Mas Gareng. Moh, Bareng Mas Gareng. Mas Gareng yo. Ayo. Ayo, Pak Kades duite sentek kok. Wah, ngenyek. Ono isi ya. Ayo, coba. Lho wis siap-siap arep rene. Ayo. Monggo Mas Gareng. Siap. Terus ta, ayo dituntun. Kok sing nganggo mencer-mencer aku wedi aku. Masa coba ngono. Ayo dituntun. Astagfirullah. Ora. Kok yo malah gereng-gereng. Kaya masuk angin. Segan kok masamu mecati yo piye. Ora segan wis sudah. Wong aku ki nganu karo bojoku kodene yo ngono. Yo.
Piye karo Ya karo mbok wedok ngono kuwi. piye karo wedok piye? Yo. Ora jawabe Mbak Yu ya. Apa yo? Jawabe piye? Doasamu bojoku sapi yo piye? Ana wong wedok kok mo. Lah omah adalah Bapak Ida. Pakan iya Sing dibayangke yo. Kata pakan ya. pakan Royal Karo merem. Ketak-ketak lek darmo karo gawang yo. nono Ae. Kakung sik. Bapak nganggo mandang. Sahur. So bengok kabeh lho. Oh semangat kok diparingi bunga kok. Oke, semangat. Anu. Ujung jari balungan yo. Gandola genduli kosida apa ora. Uwit lho kanggo kekarangan aja gampang maido yen durung pangalaman. Kudu nyongklan ayo. Balungan seru to. Ki barenge Mas Rito. Agareng yo. Alhamdulillah, Mbak Indah laras luar biasa. estu lho Mas Petro. Mulai ora kleru yen Endah iki dikersake supaya ngisi panggung kene iki. Jujur aku terenyuh banget. Apa-apa? Ana mungkin 15 tahunan punjul ora nembang kutut manggung. Oh, atuh. Ing bengi iki disuwune iki rasane iki seneng bombong kok isih tetep apa jenenge masyarakat kene iki seneng sing budaya sing klasik. Tepuk tangan untuk masyarakat. Keradenan mriki. Matur nuwun Abah, matur nuwun Pak Kepala Desa. Niki saestu anu kok Mbak, wayangan dalu menika niku Abah pancen kepengin menikmatinya lagi rasa, ora kemrungsung rasane. Aku suwenengku Raja Malu. Ngene kok ora setahun ping pindho ya.
Tapi dhewe acarane iki apa ya? Yo tak jagake. Oh nggih. Nek kula ya anu mempunyai memori tersendiri. Kula berkesan karo sing ngendang Mas Rinto. Wah, kuwi kondangane luar biasa. Kanca nyambut gawe jaman campur sari bendina karo Mas Rinto. Tanggapan Romo ya campur kepenek sari. kae. Aku rumahsaku ora ubah lho. Nek kendange kok muni apa kuwi bocah nganggo remote to. Ora karo ubah dhewe rekoso. Sehat selalu ya Mas Rinto, kancaku wis. Nggih. Yo, saiki aku tak nyuwun tulung anu, Mbak Rizky ya Nanda Utami kene. Mbak Rizky kene wong ayu. Monggo. Ning lang. Monggo Mbak Rizky. Ngaturan mriki. Mas Gareng pun ngantos. Ya Mbak Rizky. Ya Mbak Rizky. Waduh. Aku akhir ini sing kendang Junedi seneng aku. Sing kendang Jelumbung aku seneng aku. Ya disesuaikan ya kudu ngono kuwi biar sehat tok. Sesideman Mbak Rizky. Wah, lha iki. Kula kintunaken dhateng Mas Pur Cepu, Pak PI, SBA, lajeng Mas Hodo sing kemarin nunggoni aku. Matur nuwun. Biasa di apa kancane melek. Maka Owi. Pak iki kudu ngono. Owi. Kudu dicekake. Intonasi harus terbaca. Iya. Wiwit son. Ya Mbak Rizky. Wiwitane. Deloken kae kroto cepu. Pur Cepu kok kroto cepu. Ala pur karo kroto iki padha pakane manuk kok. Pur iki karo kroto padha. Iki Pak Koling kok ya. Ayo. Handirek sang pagi. Nano. Priya bagus kang olah budaya. Mulih dalu Mas Petro. Nggih. Derek wungon. Mugi lancar karo takjub kayon. Ya amene kok sik keras men iki. Salam kagem Mas Gareng Semarang saking Waris Sugiono Surabaya. Oke, Mas Waris. Pak Martono Bojonegoro monitor. Nggih, oke. Mbak Yu kula galuh. Widih ya monitor. Nggih, ayo. Monggo, Mbak. Sowan menyang kutha Neno. Sukses selalu kagem Mas Petro saking Mas Jajak Purwodadi. Jajak iki penurusnya Mas Gareng iki. Ya. Iki apa ya bocah? Nggih, lanjut. Nano. Banter terus kanyong selendang kuning Nano kang saking muke Suarane mateng tenan. Ha iya. Suara kurang bermono. Nah. 1 2. Ayo. Ayo. Wingi sore ya ngono kuwi. Men. Lho kok dipateni lho kowe. Kurang bermono. Suara kurang pramana ning wasesa Eno. Iki disiasat lho.
Lampune dipateni soalé Bayu iki arep olahraga. Hobine saiki numpak sepeda ki wis tuku helme iki. Helme Bayu. Apa rupane mulai dek puyuh iki helm wis ngono iki. Ngrum marang ngrum marang bendara Tiah Sulestya pijer ngincangake alis yo terus balungan ayo yo entek garap anu omak sik terus dandutke sing slow kae penak nggih lanjut ya Mbak urip ana kutha
Tak umbang tuku dulek lho ya. Ayo, Pak. Urip ana usak Dan rumah kok seneng ya begini. Aku tenan wis aku iki kewethuk anu anyar ning nyenengke ya begitu. Makasih ya Pak Rizky. Makasih Mas. Ya. Ya ganti Mbak Fahmi rene. Mbak Fahmi. Bawa. Mbak Fahmi gendang mriki. Penonton konyen pasti. Yo. Mbak Fahmi gendang nyanyi. Mbak Fahmi. Mbak Fahmi. Niki wonten penyuwunan saking Mas Wardoyo Jumantono ngersakaken kapilut sing nembang kudu Mbak Fahmi. Wis melu aku wae. Sing njaluk sama mau Mas Wardoyo saking Jumantono. melu aku. Nah, nggih. Lho ora melu? Oh nggih pun Mas Wardoyo njing ben taun ngajeng Mas Gareng mboten derek. Ora melu saiki ning sok ben aku melu. Ya. Kapilut. Monggo. Ayo diaturke sik. Ya. Nenonano pira? Nane nano. Aku ora apalku lamunan kok, apalku lamunan kok. Wah iya. Kalau Lestari ya. Oh, jajake gareng. Lestari kowe tang ning endi? Makane. Golek apa iki? Tak saya kejebles e. Ya, Pak. kalamun waros liramu batin iki Tiap langening karang waraklar mantap. rasa tresno kang tak rendam sarwa mikir ati tanpi iso jendam kaya tanpi iso Ayoke diompake. Lamun bisa sesandingan seliramu Lamongan. Yeah.
matur nuwun. Dan. Wah. Oh, bae. Sing endange wis Cak Markisa ya wis. Iya, iya. Cak Markisa sing jogeti Cak Makero. Ya ora ya. Ah iya. Niki enten awala Mas Gareng, wonten sing ngersake caping gunung. Ayo. Ya aturke. Caping gunung Mas Gareng kalian Mbak Indah Laras. Oh, mugi-mugi tambah laris terus. Amin, amin. Lancar terus ya terus. Amin. Amin. Bapak dan Ramil Kecamatan Keradenan. Bapak dan Ramil ingkang ngersakaken. Nggih no. Ayo. Nuwun Pak Darami. Kene, aku tak nyuwun tulung dikancani Dita. Ayo dikene. Ayo Nduk, kene Nduk. Maka. Bareng-bareng. Maka pujiku muga langgeng pujiku tansah lestari gawe sono asli kabudayan ngene awet diganti lan sawungan sakyen aku papane kaya sandingan jo jati kota salelemo kembang biru mungkin pager telenging hati sekar pisang bos katut karamur manunjur puji putansa Mas Gareng tengah. Oh, klik. Diapit Mbak Indah karo Mbak Dita. Ayo. Caping gunung jenglenge sampean jengleng sapa sih? Yo, sing diceklek. Aku. Oh, klik. Wah, ayo. Urut. Wis ora tau tak jegleng dadi yo kan. Kangen nih. Ah iya. Maka Mbak. Mano. Saben bengi nyawang Kaya kendaraan nyalip ya. Iya ta. Iki maksudnya iki Ayo, tak gawe ngene supaya nek kowe yo interaksi apa ngono lho, Mas. ekspresine piye? Ekspresine piye? Nek tembange ngono kuwi terus Respone piye? Lha Mbak, baleni. Lah iya, iki ngerti aku ngono lho, Mas. Iya ya. Saiki maju ning jaman iki bawa ya dijogeti, cengkok dijogeti. Kok kabeh dijogeti modar no. Ayo. Kok kaya glayer pin motor. Lah iki lho suarane kaya gas kok. Mbok yo ra ngono. Entuk apa ngono. Kene tak monoton. Oh ngono. Ora variasi. Ah. Kejang. Kok jogeti kok. Oh ya. Yup. Iya. Seperti biasa durung enek undak-undakane. Oh ngoten. Wah, wis. Aku Ora tau olahraga kok malah aku lali ra nguntal cecak. Ayo. Oh, wis. Agek kaya biasane to Mas kokan. Lho, lah ya wong ya Bermaknyuk ngono lho. Oh, iki isih warming Oh, pemanasan. Warming up. Oke. Nggih, jamune aja mencecak. Apa? Komodoe di. Malah aku sing diuntal no. Ayo, monggo Pak Ida mulih. Mbok menawa pindho panjenengan wis. Memajang. Yen memajang. Ya iki lho sing marahi mak treni Yen iki. memajang yen memajang. Among karo jandur kuning janur. Yup. Yo, hai. Ye. Undak-undakane sithik gur keri. Take. Iki jane kulite badak apa kuwi? Kaya katebat kaya. Wah yo ngenyek.
Batur kopuke keri yo. Genti. Coba Dita. Beda. Dik, coba Dik. Nyoba mbahmu kuwi, Dik. Mbah. Lah iya umur piro? Dita umur 17. Ayo. Panjenengan umur piro? 71, mesti balik. Yo nuwak-nuwake wong. Anu. Ayo. Dua kali, yuk. Awas, yuk. Apa ini mau? Apa ini? Piye, Dik? Berarti krasa ana respone. Ya, Tak lirik piye? hah? Tak seret ngono ki piye? Kaya ngopo sret. Nano. Ya Mbak Dita. Pacita Dung. Oh, celaka. Tidak. Oh. Caki lagi tidak nek wayang ngono perane tidak kok. Jan iki ora ngidak. Giles. Ora ono cakil kok dia gidak. Giles emang pipisan. Giles kamu. Lha iki masa kowe kok ngidak iki. Oke niki. Ya. Nano ae. Mbak Indah. Ya. Oh, rasa bergelap. Kaget jroning tias. Ya. Takut udah lah, tak takut. Yoi, parian yo. Ayo. Parian, Pak Dar sini sih. Tiwas tak polke. Oh, iya Pak Dar. Panjenengan sih tak arep-arep parian iki. Kembang wangi Nah, ngono lho, bawang itu tak karepe. sedak sumur Apa kembang api apa mau kembang? kembang wangi lah Wah, prewangane metu. ani ya Kembang wangi. sedak sumur Sejak sumur. desa sambang bangi Sambung bangi. tansah makmur Amin. Ya Allahumma amin. Yo jajare, sapa kuwi? Yo Mi. Tuku gabah Weh, tuku gabah menyang Solo menyang Solo. kagem abah Kagem abah. tansah sehat panjang yuswa. Amin. Allahumma amin. Iku kaya Mbak Indah kudu matur nuwun digawe anu apa lagu yo kudu ngene. Jajane siapa itu? Oh, ayo Mak Ji. Ayo. Loreng Loreng. neng dhuwur pogo Neng dhuwur pogo. Paji gareng Paji gareng. mugi munggah swarga. Allahumma amin. Nomor jan swarga dina iki Mas Gareng ayo. Wis kok dina iki. Didongake kuwi lho. Nek yo sok yo kapan lah. Wah, medeni cok bayu. Ya, candake sapa iki? Ayo. Bandung? Iya. Bandung. Ali-ali Ali-ali. Digajek. susupe driji Oh, susupe ditak. Sesuai driji terus. sedulur sambung bangi Sedulur sapa bangi? tansah nyawiji. Amin. Yo, Dini. Ayo, Din. Ayo, sakarmu. Iku kleru ora masalah nek iki ora apa-apa. Kabeh memaklumi. Dini. Rupane ayu. Terus Oh ya. kuwi ngandake nek kuwi. Lah aku yo Mesti ngono. anune mburine ngene Dini, rupane ayu. Aku siap menikahimu, mesti ngono ayo. Oh, sak bojoku nonton. Apa-apa. Wah, Dikremus kok aku.
Lanang kaya obat iki remus. Yo, Pak Dini. Neno. Jarik parang Jarik parang. dia gembu Fahmi Dia Gebu Fahmi. Terus sing nonton wayang sing nonton wayang. mugi saged munggah kaji. Amin. Amin. Yo, Mbak Indah, ayo. Ngombe lewat. Iki sak jinuman dhewe, iki sak jinuman dhewe. Lah aku nyelok bar iki aku delok Dek Bayu lucu banget. Ada sok tuae Suwe dagelan. ketemu kok. Sekarang kok saya Bayu cita-citane dadi dagelan. ngombe plewah Ngombe blewak. ning tengah sawah. Ah, Muga abah Muga abah sehat bagas waras berkah barokah. Allahumma amin. Mas Gareng, ayo. Oh, aku. Gareng, ayo. Umbah. Terus, Klambi biru. terus, Abah lan Pak Lurah nggih. mirsani aku. Ra mesti ora ngono. Apalan Pak Lurah nyuwun sangu ayo. Ayo. Nggih. Ora amin. Wah, gerak ora dukung. Banyak. Ayo, Mbak Dita, ayo. Kita di Tuku cireng Tuku cireng. ning Purwodadi. Nang Purwodadi. tadi. Pati gareng. Pati gareng. Bagus sekali. Alhamdulillah. Oh iya. Sapi. Amin. Sesuk aku ra melu Ora aku. timbang kaya wong lho, Dik. Wis ora aku sesuk ra melu. Anu. Yo. Ora dijak kon melu. Yo, Mbak Dita, panas utanan ling-ling. Panas sudah Ling-ling. Sapi. Betul. Iki ana setrume apa ora ya, Cah? Terus siapake? Arep bunuh diri ya. Aja sik to, Dik. Aja seket mau wong wis mencolot acang-acang untuk kono meneng kletik-kletik. Iki arep jinuman iki lho Mbak Indah. Misoa. Iki Mbak Indah. Monggo, Mbak. Timun sigarane Terus bangun nagarane. salanggame monggo Mbak. Minumane banyu bane.
Lanjut, ya Mbak Dita. Gandungnya cok, ayo. Terima kasih. Dan Mas Gareng. Yai mriki pancen yai budaya tenan. Nggih, Niki ana sing nyuwun ya kelinci ucul karo rujak jeruk lho. Ora hebat. Ya. Dadi kelincine ucul terus mangan rujak jeruk. Nah, iya. Nah, iki basa sing wis arang-arang anu metu. Iya. Rujak jeruk, ayo saiki tak duetke. Maka Mbak Suci melawan Mas Dedi. Ya. Oh, cocok. Oh, kekalihipun kepareng pinarak wonten pemanggungan iki. Monggo dereken. Mas Dedi kali Mbak Suci. Wah. Monggo. Mriki teruk. Yo. Oyo. Aya. Dedi brengose dicukur. Iki ora kelinci, sakmene kok kelinci. Lah apa? Iki ya wis golongane ya cempe. Coba semono ayo. Ayo, Mas Dedi, monggo kene diaturke rujak jeruk. Bedhong rendong. Wah ya ngono. Elok kae karo kademen kok ya. Monggo Mas Dedi. Monggo. Bedhong randang ngentang Dedi sanyara wedok lho. Apa ya piye? Ora percaya. Cobi. Ora percaya. Ora tau krungu kok nyara wedok. Ayo, nek sanyara wedok tak tukoke gelungan kok. Wah, jadi Nek pas Mbak Ida Laras barengan iso genteni Dedi. Iya. Wah, Dedi ngaku gelungan ndak kaya Suwargi Mbah Sandirono. Ya Mas.
mbok netole takan dani Hup, jajal suara wedok diwangsuli dhewe. Geser ini madhep rono genti. Maksudnya, nah madhep rono genti. Nah, dijawab. Yo. Yo. Karo dikempet. Dikempet riyen, Mas. Engko ndak matus. Ayo. Pane aja yo yo Asa karo guyu. Pak kowe ngopo to lele? Pak niku. Kok bar meskram ae. bapake kaya itu hiburan. Aduh. Ya Pak Ci, ya Pak Ci. Karo guyu mana ayo. Ayo. Ngreka ninggalan kurang Pak Kiar iki bayang aku ngono gitu. Ya, nenane apa kang mbok tandangi aku gawe rujak jeruk bumbune ya. bumbune kuwi apa Nanone ya. lambak uyah gula terasi Monggo yo bareng Mas Gareng yo bersani monggo. jeruk bali kasare waton Wes Mas Dira. Yo.
Terima kasih, matur nuwun. Wah, Piye. kaya anu iki bangsa 35 tahun kepungkur. Nah, iya. Aku joget iki. Heeh. Rujak jeruk nganti jeruke kesuten bareng. Oke, yo saiki ana sing ngersake Lintang Asmara. Oke, lintas. Mbak Dini, ayo kene jumeneng kene. Nyedak Mas Gareng sesarengan karo Mbak Indah Laras. Tak duete karo Mas Alfian Sabdo Pradopo. Wah, iki. Mburi geger iki elok tenan iki jane. Ya apa-apa ya. Heeh. Berarti dah. Iki ya dalang ya. Yo Masang semuk ya. Ya wira swara ya ngethuk ya mek. eh Maka ayo diaturke kene Mbak Dini. Maka Wah. Lintang Asmara. Maka ayo Mas Nanda diaturke. Maka ayo Mas Alfian. Yo saset ini maka. Yo. Sing ati setiaku iso handuweni marang sang Yasulasti. Kangen kang limpati bulan dadi saksi bayane datang dalem janji sebagai bukti sebagai Adi Solo lho iki. Wong ayu tresnamu kinarya tangga susah ning batenku. wong bagus antep maros Antep banget. tresnaku Sanadyan ngarungi Bangsatara rasaku ora bakal seno. senadyan nyawa rasa kalaku wis tresna bisa
tresno ora bisa dipisah yen wis tresno ora bisa dipisah. Terima kasih matur nuwun Mbak Indah Mas Gareng. Matur nuwun. Sawetawis satur panglipur kathah lepat diagung pangaksami.